yang Busaringan juga rapopo. Tapi yang Busaringan lebih bagus deh engko terus mlebu ning gone nyek cepet cepat. Iya bener. Swike to, Bu. Terus saren. Iya, iya, gak tenang sih. Ora iso Busaringan. Ada nih yang udah. Oh, ngono, otak-otak. Dimuti barang cek ngono iki. Ya aku njuk irine kadang jengkel tak muti e suwen kok. Mari kan. Kenapa kowe irine? Wangi, wangi kene iki, cek irine iki. Ngadi telaten kelar telaten. Nek iki ngene iki to, njuk iki. Lah iya, biasanya panas, panas. Nggak, nggak. Nggak, nggak.